Ya manut kan kon dhuwur geger ya manut. Ora nih yang ngasih jadi. Ngono kok, Tim. Lek sing lemu Gak apa-apa kala-kala. Aduh. Iya. Sing suwe mau delok, Tim. Sing suwe ra apa-apa. Santai wae ngono. Nggih. Sing ajeng macet-macet Mbak monggo riyen. Santai mawon. Hati-hati. Ajeng gelek. Ajeng gelek. Tangi maneh. Pripun iki Mas? Sing gletak kok yo penak men. ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Sluku-sluku patok-patok elo sira mau menyang salo elo sayang motor ajan pit Lo pa wong ati ora opane opane kota ora boleh oduwe. sluku patok piye lah jepit bae lo pinter jepit lo bayar rasa jepit piye jepit Jendit. Lo pa wong ati ora opane opane kota ora boleh oduwe. sluku patok elo sira mau menyang salo elo ajan pit Sing bae jendit. Lolo bawang mati ora apane apa mateni bocane wis kowe aduwe lukus-lukus patok elo sira mau menyang salo elo sayang motor ajan pit Lo pa wong mati ora opane opane kota ora boleh Lo pa wong mati ora